putraku Jaka Taruna. Yen tak sawang-sawang pirang-pirang dina iki sliramu kok kaya ana sing mbok pikiranke ngono putraku. Jane ngono, apa sing ana pikiranmu le jajal matur marang Kanjeng Ibu? Putraku Jaka Taruna. Tak sawang-sawang. Kok sajakane kok ana sing dipikirne jajal matur marang Kanjeng Ibu le? Ngeten Kanjeng Ibu. Samenika Jaka Taruna sampun pecah pamore ateges sampun dewasa. Jaka Taruna nggadahi gegayuhan. Mula Kanjeng Ibu, dinten niki kula badhe bidhal tenggene Brangwetan kutha Surabaya Kanjeng Ibu. Loh, Jaka Taruna. Yen kowe manut marang Kanjeng Ibu, aja mbak terusne kekarepanmu lunga menyang kutha Surabaya, Ngger. Kanjeng Ibu, Jaka Taruna nggadahi gegayuhan kepingin suwitaning krawi kalian putra katemunggungan Brangwetan kutha Surabaya. Nggih, Purbawati Kanjeng Ibu. Loh, Jaka Taruna. Aja mbak terus-terusne, Ngger. Kowe bisa lunga menyang mrana-mrana nanging aja menyang Surabaya. Nanging aja. Kowe putrane Kang Masku, Kang Mas Kanjeng Jayangrana, putraku. Sampun dados tekad kula Kanjeng Ibu. Kula nggadahi raos katresnan kalian Dewi Purbawati. Yen kula mboten saged bebarengan kalian Dewi Awet Purbawati. Purbawati menika kadangmu dhewe. Jaka Taruna manut ngger marang Kanjeng Ibu. Mboten Kanjeng Ibu. Jaka Sampun Taruna. dados tekad kula Kanjeng Ibu. Ika kadangmu dhewe putrane Kang Mas Jayangrana, Jaka Taruna. Kadangmu dhewe. Sajanto kadang kula Kanjeng Ibu. Ning tresna kula kelawan Dewi Purbawati. Tulus tumusing batin kula Kanjeng Ibu. Ora Jaka Taruna. Aja mbok bacot-bacotne karepmu, Ngger. Kanjeng Ibu, kula nyuwun palilah dinten samenika kula badhe bidhal tenggene Brangwetan kutha Surabaya Kanjeng Ibu. Jaka Taruna. Manut marang Kanjeng Ibu, Ngger. Aja mbok bacot-bacotne kekarepanmu. Kula bidhal. Jaka Taruna. Jaka Taruna. Kowe ora manut marang ngendikane Kanjeng Ibu, Jaka Taruna. Yen mangkono, besok titenana, yen ana rejane jaman kowe bakal dadi tontonane wong sak kutha Surabaya. Jaka Taruna. Aduh. Aduh Kanjeng Gusti. Mugi-mugi boten alangan setunggal menapa. Jaka Taruna selamat saking kutha Surabaya. Jaka Taruna. Dungane Ibu. Jaka Taruna. Jaka Taruna. Kabeh kae ijo-ijo aku kok kuning ya. Salah seragam. Kok ijo-ijo kaya gendang lumutan.
Makane ta Abdine iku ana loro. Sing sitoke nang ndi? Angkrem. Kon tak tinggal adus kon gendak kabeh yo. Kon kok ngowethek kae karo emban iki. Kon kok muepet ambek emban iki. Iki yo ngono tak kon gawakno salin tambah metu dhisik. Lah sampe enak banget iki sampe ndek ndi kok tak galeki lho gak enek. Kan nok salin aku tak buntul anduk ngono iki. Oh. Wis aja ngumek kae. Nek gak umek ya gak kludruk. Nek gak umek iki terus karepmu ya apa? Ya umek ngene iki. Gusti Ayu iki lho sanggane apa ngono pirang-pirang dino Iya. iki takonono. Ampun awak dhewe iki tugase nang kene iki. Kaya ana sing dipenggali. Heeh. Apa sing dipikir awak dhewe kan gak ngerti. Ya makane iku ayo dihibur. Oh. Dilebur. Awakmu kate ngibur Kon dadi apa nglebur wong iku? Ngawur. Oh dihibur. Den Ayu Purbawati ku ngerti ta kon? Sungkawaning penggaline apa? Nah, Ya ben. kon ngerti ta? Hah? Ya makane Karo Why you not answer it? Ngene, wae to. tinimbang swasana iki kahanan tambah suwe kok tambah rapenak. Sing enak sampean menyonyo. Oh, ngono ta. Heeh. Nyonyo kakimu ngono menyanyi. Ora apa-apa. Nyanyi. Awakmu nyanyi. Nyanyi apa aku gak iso nyanyi. Nyanyi sembarang. Nyanyi apa? Jajal suaramu coba Kon rene. lah pokoke aja ndek perahu layar. Heeh. Sing liyane. Esek-esek. Gone sapa? Ayo Kung, pikum. Hoyang Cak Kris. He ha. He ha. Iyo kanca inggih gembira lerap-lerap banyune segara Hoyang dong. Anglia numpak prau Praune gak layar ono. ing dina minggu ke pariwisata Alam praune wis sumengat piak-piak banyu pinulah ora cemu-cemu karo mesam guyu Ngilangake rasa lungkralesu. Ate jawe lemas jebul wis sore wite kalopo katon awe-awe prayogane becik bali wae atene esuk-esuk kumandang nyambut gawe kok ya sik meneng ae. Apa sik kurang? Untune lara, Mbak Iris. Lah ya sik Gusti Ayu. napa sampun Ngene lho aku cari napa sampun bunga? Nggih. Ya rada bunga. Nggih. Sampeyan pirang-pirang dino ki nang ndi? Mesake Mbak Yuni katresnanmu iki lho. Kula diutus kalian Raden Kasdi pados rokok. Kaya bisa, Pak. Lho akrak Nggih. ngono ngomong. Nggih nuruti Kanjeng nang jenengan nggih napa kadose kak nandang sungkawa ngoten nah kula mboten wantun matur napa-napa. Ngene lho Kang Rasa ya. Nggih. Kan kowe kabeh. Nggih. Aku takon. Rasane wong lagi nandang tresno yen ora ketemu ku piye? Wong iki susah sedih. Apa nate? Nggih mboten blas. Ana lagune iku. Piye lagune? Wong yen lagi gandrung ra peduli mledose gunung. Ya. Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Ayo, kena lagune. Yen Ambek aku. ra duwe duit. Ayo. Irewangi kredit-kredit jarene wong jodoh
apa-apa duweke wong loro. Iya, wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi. Wong yen lagi apa? Oke, Ra peduli nretek-nretek. yen ra duwe duit, Dipelani lunga nang Malang. jarene wis jodoh. Aku menit diolehno anake wak salam. Wadah, Irung bangir weke sapa nduk? Susah irunge sapa sing bangir? Irung bangir bojone Yanto. Lambe tipis weke sapa nduk? ayo. Lambene Ya. sapa sing tipis? Ya iku Lambe enak. tipis lambene yuk Mary. Ayo merey. Bangkeane weke sapa nduk? Bangkaane sapa? Wes sapa so? Bangkeane duweke Pak Kasdi. Sing jemunuk weke sapa nduk? Wes sapa? Sing jemunuk nggone Cak Robi. Iki piye nduk? Iki piye nduk? Jarene ana sing duwe Mas. Iki piye nduk? Tambah mumet nduk. Ayo tukokno botrek aku ngelu. Lho, kok tambah tukono bot. Lah mumet tak. Kang X, iki lho, Iki ana bocah ganteng iki lho. Sampean ajenge teng pundi? Aku yo kajenge nang nggone Taman Sari kene. Tak kira kuwi suaramu. Ning nyatane suarane iki ya. Iki lho. Senes niki, Mas. Apa? Suarane niki lho. Piye pawartamu Kang Mas? Ora ana pepalang apa-apa. Kowe piye kahanane ana ing katemonggungan kene? Maune aku sungkawa, ning saiki ro esemu manahku ki seneng banget. Ngene nih Mas, Piye Kang Mas? ngertenono bota-bote aku saka Kraton Jenggala, adoh saka Kediri nang nggone Brangwetan Kutha Surabaya kene. Ya mung gawe kowe. Kanggo aku. Iya. Kang Mas kangen karo Aku aku. kangen marang sliramu. Rasa kabeh dhek kangen karo aku. lah kon kangen ambek sapa so? Aku kangen karo sapa rek? Sing gelem ngono lho. Ngene lho Kang Mas Taruna. Kepiye? Panjenengan ki tresno karo aku. Tresno tulus tumusing batin. Rare tumusing batin. Iya. Ing jenenge wong pacaran iki mesti kudu ana mandeke. Kapan to sampean ki nglamar aku ning Rama Dala Ibu? Lah ya ngono to. Nggih. Kudu jelas ngoten. Yen aku nglamar kowe, apa kowe ya iso janji marang aku? Yen kowe iki ya tresno sak temene marang aku. Aku ora lamis ing samudana. Tresnaku gedhe mung kanggo sliramu Kakang Taruna. Yen ngono ya padha. Kaya ngono. Mula dina iki tak bulatke tekadku aku bakal nglamar ning nggone paman. Ngono. Ayo ta. Kula bunga Kang Mas Joko Taruna. Iya. Ayo tak dherekke nang ngarsane Kanjeng Rama. Ben iki ben petung dhewe. Ayo nih Mas. Loh. Ndoro ayu enak-enakan. Lah awak dhewe ya apa? Awak dhewe ngungkeri sapa so? Ayo dodol kacang ayo. Iya. Kakang Gajah Menggolo. Ya.
Adi Gajah Seto. Cetak posang setia. Kami kira kitang kana Gajah Situbondo. Ngon siang tak ngakan, ngon malam tak tedung. Apa sih terus? Kok tak ngerti? Deki mon ketemun. Tanya bi sampean. Mon are tak ngakan, malam tak tedung. Beda apa kok Jan? Gajah Seto. Iki Lewake sampeyan kepingin apa sejatine sing dilakoni anangger Gajah Situbondo. Lewat do ayo ditakoki reng bareng ta ya. engkau enggak? Ah, Kau canak kanak Gajah Situbondo terombi nak kanak bini Sena Manebor Bawati. Sare tak ngakan reng bini boy. Serba je banyak. Yuk, kedikit men ketemuan kok saya tanya. Ya, yuk. Aduh, Paman Gajah Seto, Paman Gajah Menggolo. yut. Awake peno saklorong wis saja nang kutha Brangketen Grosor Beje. Dadi sampean ngejaku nang Surabaya aku dak ngerti ana perlu apa. Lho. Awake peno. Bengi aku kepingin awan kepingin bengi. Nang teko kapan boyo, awake aku kepingin Sabtemon pucakong barek Dimas Ayu Perbawati. Apa? Anangger Gajah manggol. Nek sampean seneng karo arek wedok jok kuwatir. Jok kuwatir arek endi ae aku melok alamar deh ya. Paman Gajah Seto, Paman Gajah Menggolo. Duh, nek awake peno setuju ta yo. Padang jagat atine Situbondo. Yo suwe-suwe yo nglamar kutha Brangketen Surabaya. Ayo Jong, toraki. Ayo. Nyer putraku Purbawati. Dewa katimbalan Ibu. Kepriye anggonmu relung temlaki ana pamadi putri Gertahayu. Lah sedaya menika sampun. Oh, dadi kaya ngono. Duh, Wis tuwa iki serba repot. Mlaku sithik wae wis mengge-mengge. Alah kados ngaten. menapa anggen kula lagi panjenengan iki karo Jupramna to perkara maneh. Sik. Garwa ingsun, Inggih. aku tak ndangu marang iki para prajurit-prajurit iki. Piye anggonmu sowan? Nanggone ngarsa ingsun katemunggan Brangwetan Kutha Surabaya. Saderenge kula matur sugeng badhe kunjuk dhateng panjenengan. Ya wis tak tampa, coba pangestuku wae tampanana. Kula tampi nganti astaka kalih. Lah kowe Nggih, Njeng. Ngaturaken sembah bukti kok mbok potit tok sih. Kok ora mbok genepi, mbok potit Mbok tok. sing tenanan. Aku Mbok yo kanjeng aja enjeng. kane pun kula batos. Wonten lebet mriki kane, mriki kantun njeng. Ngoten. Iki kanggone awakmu. Nggih. Nek kanggone wong liya, krungune piye? Nggih. Iso-iso. Nggih, aturaken ngoten anjene. Lah kowe Nggih.
Saderenge kula matur kula ngaturaken sembah pangabote kula mugi kunjuk. Tak tampa ya. Kula tapi mugi dadosaken jiwa. Iki para mban-mban iki Ben hati ramane. padha nglumpuk ketoke ya resik-resik, Inggih. ayu-ayu. Nggih, pokoke mboten kecemplung. Biasae saka taman terus ati yup terus Nggih. rupane gak malih ya. Nggih. Lek male lucu rom. Pancet. Anggene melaki napa nuruti melak sedaya mboten wonten ingkang Kados wijiwani dodong ramane. Ya nggih. Coba pangestuku wae tampan ana. Sanget-sanget kula mundi ramane. Nggih arep putraku Dawa katimbalan Romo. piyanggurmu sowan ngarsa ning Kanjeng Rama nggih. Sedaya menika mboten wonten ingkang nglerwaken manah panjenengan. Mboten lepat putra ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk. Lho kok ya pinter banget. Tanpa tak uruke, tanpa tak pelajari kok ya ngerti nang nggone katemenggungan. Ya putrane sinten? Anake sinten? Ya putraku no. Nggih. Ya mbarek ibune aku melok grombol ngene. Romo saged mawon. Nggih kula ingkang gede-gede lho ramane menika. Dados panjenengan sponsoripun Kanjeng nggih. Sponsore obat-obat Kanjeng apa iki piye? pabrike. Sik, aku lungguh sak untara. Amit paman. Kok dideleng kok paman kae sapa sing rawuh? Nggih, monggo. Sinten ramane jajaipun mangke. Kaget batinku kok iya janur gunung kok dungaren tanpa tak timbali kok sowan katemenggungan Brangwetan kutha Surabaya kuwi gati apa Gajah Situbondo? Jeng paman Kaingrono. Iya ya. Awake kula ngaturaken sembah bekti kunjuk. Ya wis tak tampa, coba wae pangestune Kanjeng Paman coba ditampani ya. Mugi-mugi ndadosaken jimat. Paman Gajah Seto. Yut. Awake peno ngomong terus terang. Aja awake aku kok sekotok sungkan, paman. Lu dhewe-dhewe. Kok sing ngocah. Jangan ana wigati apa to nggih? Nggih menika. Paman Gajah Seto ingkang wicanten. Nggih, terang-terangan ki mawon. Lho, terang-terangan. Nggih, perlu kula sedaya dumugi wonten Ketembungan Surabaya. Badhe nglamaraken niki Gajah Situbondo, nglamaraken putra jenengan. Oh, bune. Kados pundi ramane? Iki Arya Gajah Situbondo teko Sampang iki badhe nglamar arepe nglamar putramu. Lho, terus pundi to ramane? Menika nyetasi nak dulur to ramane menapa saged? Menapa mboten klintu menawi ngajengaken putranipun. Arya Gajah Situbondo. Paman Kaingrono iki. Lah iki kan sik sedulurmu to, nggih. Awake kula kada rasa tresna. Mbok pilih awake kula mboten ditopan kali Dimas Purbawati Alumboyo mantek. Cocok. Umpamane awakmu gak oleh Purbawati temekaning pati. Nggih, Paman. Pilih mati. Nggih, Paman. Ngono. Nggih. Iki sing lakoni duduk Kanjeng Paman. Sing lakoni ya adimu. Ya tak takonane ya. Nggih. Tak dandani. Nggih. Purbawati nggih. Dalem Romo. Iki Kang Masmu Arya Gajah Situbondo. Sowan nanggone kraton Katemenggungan Brangwetan kutha Surabaya iki dapuk nglamar. Sing dilamar ora lur, ya kejaba kowe, Nduk.
Nyuwun sewu Rama. Badhe kula dangu piyambak Kang Mas Gajah. Oh, iya. Nyuwun sewu Kang Mas Situbondo. Piye, Dik? Pripun Pak Wartos panjenengan? Waras, iris kan lang-alang ta ya. Paman Dala Bibi, Pak Wartosipun Padha ae. pripun? Jenengan dumugi ing mriki badhe nglamar kalian kula. Lho. Ayo nindakno tunggale pokonge semok. Aku pengen duwe bojo awake peno. Manut ya. Ning pangapunten saderengipun Kang Mas. Kula menika dereng siap imah-imah niku pripun? Lho, awake kudu gelem. Nek awake peno gelem lho, donya peno tak belekno nang pramwetan Srebecik. Mboten perkawis bondo kelawan donya. Ning kula menika dereng siap nyusun bali wisma. Ning awake aku tresno karo awake peno. Mendaki nek awake peno dari welas karo awake aku tak yo. Panjenengan tresno kalian kula. Yo, Umpami mboten angsal kula. alung boyo mate. Kados mengaten. Ning kula nggadahi panyuwunan pripun? Lho. Awake peno njaluk apa gak mudune bulan karo lintang awake aku sago ta yo. Mboten. Kula mboten nyuwun napa-napa. Ananging kula nyuwun oleh ya Rama ya. Yo, oleh bae. Mung Kanjeng Rama ki mirengake marang Kanjeng Ibumu. Piye? Terus nalar-nalar piye awakmu duwe penyuwun iki mung Kanjeng Rama iki ngrungake ae. Nyuwun apa to, Nggih? Kepiye? Ape? Orang-orang apa kali? Lho. Awake peno nang golong-golong. Sing apik ta yo. Anggil mlebu teng mriki gremet-gremet kula kinten apa orang-orang niku wau. Nyokot apa ora? Apa? Nyokot apa ora? Mulek mau teng kabilator kok. Mumet ae. Nggih. Paling rada mambu paling. Ngapunten padung gagak niku wau. Monggo kalajengaken. Matur dhewe ta. Aja mbok baleni maneh. Boten. Kok mboten dicopot malih nggih boten. Nek mbok baleni maneh Gustimu kok marah ya. Ngapunten Kanjeng. Boten usah marah. Nggih anakku Purbawati. Purbawati taknono tanganmu nggih. Matur dhewe karo Situbondo. Kang Mas Arya Gajah Situbondo. Yo. Kula namung nyuwun panjenengan kedam babat alas Wonokiti dados Karang Pradesan ning tanpa pusaka. Lho. Siap napa mboten? Namung babat alas Wonokitri dados Karang Pradesan. Dimas Purbawati. Kula Kang Mas. Saumpama wae aku bapak teras kritin kae pusaka ya apa? Nggih boten dados garwa kula. Ampun. Paman kata seto Gajah Menggolo. Awake aku njaluk penemu awake kok. Yo apa nek awakku bapak tanpa pusaka? Anak angker Gajah Situbondo. Kakek ngaco. Pusaka nikah pidi metu. Tinggalane tang rama cakrane ra ta yo. Bacaan Rama sampean tale genggang saram. Iya. Nek sampean ketemu. Dadi apa wae sampean? Abot Pam Tresno. Nek tak ketutan duwe Purbawati, awake aku mati. Bapak tak keno, Paman. Aku ndak setuju. Nek awake peno ndak setu apa sing dari perintahku. Awake peno balik nang sampang ndak ayo. Ono bapakku tak lok melok jong yo. Balik. Di situ ndak omong belas. Lara utuh iku ketoke. Nggih Situbondo. Dimas Purbawati, bot-bote kepengin rabi ayu. Nggih Kang Yut. Mas. Ndak lakonane. Kados Tanpa nono pusaka iki, Dimas. Jeng Bibi, Kepiye nggih? awake aku njaluk pamit njaluk pangestu bareng awake kok muga awake iso mbapat anane alas kitri. Iya, kapangestu tani muga-muga keturunan menjalukmu ya. Uga paman Deng Rono. Iya ya. Ndak lega ndak lilo. Taunono windono nek awakku ndak rapi karo Dimas Purbawati. Alung boyo, dadi sulameng bengi mati muncul ngalor ta yo. Dimas, Piye Kang Mas? pangestune awake kok sing tak jaluk dek yo. Sing hati-hati ya Kang Mas. Biayaan. Oh.
iki? Yo kene apa kon dipraktikal sing kaya ngono, Nger? Kok kowe duwe Kepiye, bono Nggih? kaya ngono iki piye? Mengki rumiye. Kepiye, Nger? Kula badhe matur kalian panjenengan. Matur nggih. Ing Matur. umpami lamaran menika kula tolah bakal wonten perang ngagengken katemenggungan Surabaya. Kula akal kados mengaten Rama. Amargi kula mboten tresna kalian Gajah Situbanda. Pisan kowe ora tresno, pindho kowe ngesakno marang Kanjeng Rama. Ning kula pun gadah pacangan piyambak. Duwe pacangan. lho. Sampun ten mriki Kakang Joko Taruna menika. Kakang enggal mlebu. Namane boten mangertos menawi. Putra panjenengan menika sampe kagungan pacangan piyambak ramane. Iya, iya. Lungguh. Joko Taruna. Injih, Kanjeng Paman. Sowan ing Kanjeng Paman karaya-raya apa sing mbok karepake. Saderenge kula matur kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi. Ya wis tak tampa pangsul Paman tampan ana ya. Kula tampi mugi dadosaken jimat. Samenika kula badhe netepi gegayuhan kula kepingin ngelamar kalian. Oh ya padha ae ngelamar. Abdi rasa. Oh nggih Kanjeng. Nek bocah ayu kaya ngene iki ancene ya endi-endi sing ngarepake. Lir kadya madu kathah tawon ingkang ngrubung Kanjeng. Kaya ta? Apa sebabe kok iso dadi ayu? Ah, nika mboten lepat mboten saking binggang saking asmane panjenengan. Sebab biyen bahane isih akeh. Oh. Saiki Rama Bahane wis entek dadine burek. Terus panjenengan sampun expired to. Kowe aja mbok dibaculake terus ya. Panjenengan piyambak ingkang matur. Joko Taruna, Nggih, Kanjeng Paman. umpamane kowe iki ora entuk marang putraku. Terus kepiye, Ger? Alumbaya kula tumekaning pati Kanjeng Paman. Kaya ngono. Nggih. Ini. Iki mbok pasrahke marang Kanjeng Rama apa kowe dhewe? kersa panjenengan. Ngono. Joko Taruna, Nggih, Kanjeng Paman. Kanjeng Paman duweni penjaluk marang kowe. Kowe bisa dawuh marang putraku yen kowe bisa mateni marang Harya Gajah Situbanda. Nggih, kula saguh nglampahi Kanjeng Paman. Dina iki awakmu enggal-enggal budal tungkon alakune Harya Gajah Situbanda. Kula nyuwun pamit Kanjeng Paman. Tak pangestoni. Ramane panjenengan kang gadah praktikal ingkang kadal mengaten menawi Joko Taruna saged mejahi kalian Gajah Yen ora Situbanda. tak pungkas kaya ngono kuwi. Ora tutuk-tutuk babagan iki. Mengko sing siji putraku sing siji tanggung jawab. Ngantos panjenengan nyuwun jangganipun sih Gajah Situbanda. Monggo Rama. Nggih, nggih. Kula bareng kersa kemawon Ayo. ramane nggih, nggih, nggih. Padha budal kabeh. Ayo. Siji kok. Kemang iki. Punggawa iki. Wah. Oh. Ha, ha, ha.
Simo Wakyan. Iyo, Simo Kakakantungan. Sopoy Pawangan mlebu ing alas kene. Iya, Alas Kitri. bener. Kowe tada kala mungsu. Bener apa sing dadi kandhamu, Kang? Oi, Iya, Kang. nek ndilok utuk ambune iki kaya ana manusa mlebu ana ing alas Kitri kene. Semono uga aku yo mambu Kang jamol manungsa. Yen wis kepethuk tada kala mangsa. Wo, Raseksa wandani buta. Kowe sapa? Simo Heh? Katrungan. Awe peno Simo Katrungan. Sing siji? aku Simo Kewagya. Awe peno saklorono papan kene njaga. Yo, Aku njaluk awe peno ewangono awe aku mbabat anane alas Kitri. monggo dhisik ki sana. Kowe kan aran sapa? Haryo Gajah Situbondo. Arya Gajah Situbondo. Wani mlebu ana ing alas Kitri kene, ngertenono. Aja maneh manungsa. Kupu gantrung miber sak ndhuwure alas Kitri akeh matine tinimbang uripe. Apa maneh manungsa kaya ngene iki. Awe aku wis tak niati tak kajati. Matek dak dadi apa? Sing baku nek peno kelem ngewangi. Loh tak enak nawe peno nek gak gelem mati suka aku. Oh, bangsat kurang ajar. Simo Wakyan. Ayo, sing ngate dokono barek. Nek wae peno duwe ilmu coba mantra ayo damakno. Haryos Gajah Situbondo ndak bakal mundur secangkah. Aryo Gajah Situbondo. Bukan katamu. Katamu aja si pamungkas. Oh, kak kemelurung tak sembah idri-idiramu. Mati. Simo Katrungan ibarat sosor wis saung tanding yen awakmu nama ning Jawa Raya awakku ndak tumama ayo tampano najine Haryo Gajah Situbondo. Ojo nganti masuk orang jiwa ragam. Ayo, suntakan. Aduh. Aduh, temakane pati. Dulur-dulur. Aja kirang gemuruh Arya Gajah Situbondo. Nek kowe wis mateni kakangku Simo Katrungan. Tak jong sarana apik alus. Aja mbok bacut-bacuke anane babat alas Kitri. Ayo, nek awak peno sekti tamakno ajine awak peno. Ngamuk tak kembali budi lah sempatan. Kenek kanggo pangiling-iling sak matine Simo Wakyan nok papan kene besok tak jenengno desa Simo Wakyan. Lo. Awe aku
Mlaku surung adoh. Akeh kembang maneka warna kene ambune semrebet. Mbok menawa kena kanggo bengeling-eling, besok rencane jaman tak jengno pasar kembang. Loh, Gusti Allah Pangeran. Bot-bote kepingin rawakku rapi ayu tak rewangi dok koyo ngene doh tang ramak cakrang nirat. Awake ku jalo pendungo Kang Tang Rama. Loh. Akeh wit-witan sing roboh nang embong lang malang. Gak karuan alang ujure. Besok tak jenengno embong malang. Ape aku rada ngelih. Tak sawang kinclong-cileng ana banyu ana jublian. Lho tak gone ngombe kok menawa aku segar bugar maneh. Awe aku percaya mari ngombe nok banyu belik kaya ngono awakku seger maneh waras maneh. Besok rencane jaman tatengno banyu urip. Pancen nyoto sekti temenan. Kakang Arya Gajah Situbondo alas kitri ana kene iki samene ambane dibabat dadi desa kabeh. Yo. Ning aku cek gak lega kalila yen Dewi Purbawati bisa sesandingan kelawan Kakang Arya Gajah Situbondo. Kakang Arya Gajah maju ana ing papan panggonan kene. Lho. Nek delok bocah saka Kediri, awake bener Joko Darina ta ya? Pak, salah pangucapmu. Pancen bener aku Joko Tarun. Sesumbaran karo Arya Gajah Situbondo apa awake bener sing dikarepno? Kakang Arya Gajah Situbondo. Ngertenono yen kowe dijabung alus Jala Sutra kelawan Dewi Purbawati. Kowe dikongkon babat alas Wonokitri kene ora nggawa pusaka. Tegese Dewi Purbawati ora seneng kowe. Awe peno cok ngucerai wetane ati tak gajati. Awe aku wis janji kalamun kak rapi karo Dewi Purbawati alung boyo mati. Dewi Purbawati kuwi duweni rasa tresna marang aku, uga sebalike. Mula pupusna anggonmu mbabat alas Wonokitri kene. Nek ngono awe peno dadi pepalange Arya Gajah Situbondo, wani peno karo awake aku. Apamu sing tak wedeni? Ayo, nek duwe ilmu tokno ilmune awak peno. Mapano. Bocah dejo royo-royo, durung pepok lumbayang wani karo Arya Gajah Situbondo. Lho bosen urip Pak Peno. Oh, awake peno apa ta peno? Aduh. Ono rintingane. Wong kayuyun wong kepimbang gurung bisa keturutan. Awakku babat alas Wonokitri. Jempri prajangan manungsa Joko Taruna sing dadi pepalang. Wis katon padhang pengawang kabeh. Kena kanggo pangunen-unen. Alas Wonokitri rabi. Ateges krama ne basakno.
Lur dulur kabeh. Titenono taunono wintonono pojok kidul. Etan Gano Sedulur kutha gedhe dadi kutha Wanakrama. Dino aku kok nang alas lus. Nang alas lus. Gen aku e. Dino aku dikongkon golek empon. Alam mbok aduh isik nom-noman pengen lok son holek e. Kaya elek-elek lok son holek. Aku dino kongkon nang alas lus. Capek deh. Mbok aku ngalas terus ya wedi mbok. Tolong. Oh, wedi aku tambahan. Tolong ono aku, tolong. Kon met apa? Wow. Aku menungso. Tolong, tulung ono aku nang ndukure uwit iki lho kecepit. Apa? Empet-empet u. Empet ya apa sih aki tulung ono iki lho. Tulung ono. Apa? On nang kono lapo? Wis nang kaki tulung ono aku dikirkiti lawa iki lho. Kon dikirkiti lawa. Kon nang ndi sih? Nang ndukure uwit iki lho ndukurmu iki lho. Oh iya. Enten ono aku, tak tulungi. Aduh. Kok gak ndelosor awakmu iki mang? Aku ate losor. Iki gelatine lantep sosor aku. Goblok kon niku. Angin satu. Oh iya gak tak reken anjane. Aduh angin satu. Ngene lho. Aduh tiba angin satu. Aku matur suwun ya wis mbok tulungi. Amu apa? Aku iki mang geger mbarek Arya Gajah Situbondo. Nduh, awakmu pelang-pelangan mbek gajah. Lho enggak, ya wong teko Sampang. Jenenge Arya Gajah Situbondo. Jenenge? Lah aku Joko Taruno. Awakmu sapa jenenge? Aku Hoko Emput. Aja ngomong rusuh. Hoko Emput. Sapa? Hoko Emput. Sapa? Joko Jopot. Jangkrik ngono adik yo muring-muring. Lah gak jelas wae suarane. Oh gak krungokno. Aku oleh njaluk tulung awakmu. Tulung apa? Nek kowe iso nulungi aku, kowe bakal tak kei negara sigar semangka paribasane. Lemo semangka sakmene kok. Duh, ya apa rek? Paribasane. Oh, paribas. Tegese iku negara sing gedhe iku kok disigar separuh ngene. Nah iku gawe awakmu. Awakmu kok sandangane yo apik, duwe-duwe akeh, iso makmurno keluargamu. Ngono ta? Iya, gelem. Aku lem. Gelem ya? Lem. Nek ngono nang Kabupaten Nono Arya Gajah Situbondo. Arya Gajah Situbondo. Iso ya? Iso kok. Tak anteni nang kono ya. Paten ono ya. Yo. Tak atenane kok Arya. Sopo mau jenenge, Mas? Aja ayu-ayuan. Gajah Situbondo. Enggak.
Musuhmu kena. Lene tak patenin. Adi. Sawangane. Nyek. Dek, awake peno mentine PT ta menungso? Aku nungso e. Menungso. Aku nungso. Wis dadi apa durung? Hah? Wis dadi ta durung? Aduh wis setengah dadi. Gajah modot. Kaca modot. Awake aku Sapa nengmu? Pangeran Soko Sambang Madura. Haryo Gajah Situ Bondo. Neri. Aduh dikongkon koncoku ateni awakmu. Sapa kancane awak beno? Antaku iku mang. Joko Daluno. Ateni on. Awake beno dikongkon mateni awakku karo Joko Taruna diganjar apa digadi apa, Aku nek arep mateni awakmu. Lu dikai semongko. Semongko tak tukono rong rengkek. Ndak masalah. Tapi sak negara. Gelem ah. Awake beno jenenge sapa ta ya? Awake beno jenenge sapa? Aduh, Okemput. Tuh. Joko Jambut. Okemput. Lah yo Joko Jambut. Okemput. Lah yo Jambut. Joko Jomput. Weh. Awake beno elek kaya ngene. Nek mati awake aku melok eman ta yo. Aja mbok terusno. Aku tak elek kene tak pilih mati. Wani ya bener aku. Wani. Aja kurang ajar. Aja kurang ajar. Aja kurang ajar. Aja kurang ajar. Akalan. Aja kurang ajar. Akalan. Aku lu ngapo-lapo wis mau kepuk e. Wani Kak. Wani Kak. Ada nambok un. Mbokmu sapa? Ada nambokku un. Mbokmu sapa? Mbokku Rondo. Bah Rondo Bagak. Bojomu mbokku. Ayo, kamu ikat terus. Ada nambokku un. Aduh, Joko Taruna arek kaya ngono dikongkon. Duh tak delok ae. Rondo Praban Kincung. Dodol jamu muter desa. Mlebu kampung metu kampung. Kari titik. Anakku. Lho. Mbok, Angger golek rambanan kok ya mulih nangis iki lho. Mbok aku alilut. Gelut. Aku alilut, Mbok aku. Gelut. Lut. Kalah. Aku alam, Mbok. Kalah iku ya ngombe jamu sik, cek kuat. Jamu, Mbok. Yo, ngo. Amulo, sapulo Mbok. Cek kuat, dombe ditekno. Ait, Mbok. Jamu iku ya pahit. Amulo saya lek, Mbok lek. Lah iya, Ber kan Mbok.
mangsamu. Pancene wong gak gablak njaluk bir. Mbok, Apa? aku hari lut. Lah iya gelut, kon kalah ngombe jamu cak kuat. Aku diantem yo, Mbok. Diatemi. Aku diwantemi. Duel. Terus aku nglondong, Mbok. Kalah. Aku angis. Nangis. Ngombe jamu cak kuat. Amune, Mbok. Iya. Kamu lulus ae, Mbok. Entek sak botol iki kuat kon. Ayo, Mbok. Pahit kaitane suwe-suwe enak. Enak, Mbok. Iya. Ali ngono aku diantemi losel-losel ya, Mbok. Aku kate antem, Mbok. Kon kate ngantem. Aku ate antem aku. Nek. Diantem sik. Duel. Aku kalah, Mbok. Kalah. Aku Waduh angis. ngombe jamu nak. Entekno sak botol iki. Kon sing gawe dhewe iki mangkok. Ayo. Kamu, Mbok. Heeh. Aku, Mbok. Iya. Klempoken gak apa-apa kok numpak trek kok. Mbok wis amu-amu, Mbok. Aku alek, Mbok. Parek ah. Alek aku, Mbok. Iya. Jane ngono kon gelut karo sapa, Nak? Aku lut ambek iku, Mbok. Sapa? Situ Bondo, Mbok. Haryo Gajah Situ Bondo. Iya, Iku Mbok. pangeran, Nak. Pangeran piye sih, Mbok? Pangeran teko Madura. Aku gak luwe, Mbok. Aku apa iku nek ngarani jenenge nom-noman ae, Mbok. Tak gelut. Terus Kalah. kon kalah. Kene Nak. Kalau tanpa rupa kan anakku Situk. Mbok. Kalau tanpa rupa bapakmu biyennya pendekar. Duwe tinggalan. Kon nek digepuki wong mbok gak tega Joko Jumput, kon anake mbok nak tak jawani piandel iki. Apa, Ibu? Pecut gumbala geni. Mbok. Joko, Alah iku tut alanan e. iku piandele bapakmu pusaka iku goblok. Pusaka, Mbok. Rene. Mbok. Iki jenenge pecut gumbala geni. Majase mbok sebutna Gunung Jogrok Segara Asat. Mbok. Nek gawe sikat londo. Aja cacak jalma manusa. Arya Gajah Situ Bondo kok gepuk pecut gumbala geni. Adur dadi sak walang-walang. Menan, Mbok. Iya budhal nak. Ahlekane ya, Mbok. Iya. Pecut apa, Mang, Mbok? Gumbala geni. Ulani. Budhal. Jajal. Duplakku tak uncalne ngalor ngetan. Besok nek nerjane jaman tak jenengno Desa Ngaglik. Ben wong Praban kincup rai ra dodol jamu ngganteni wong aglik. Walah nak. Joko Jumput muga-muga kon menang le. Aduh, sak wedi aku. Aduh wis. Mbok. Cut. Apa mang cute mang lali aku. Yo. Haryo Gajah Situ Bondo. Awan ini. Komput. Ojo melayu-layun. Tak pecut modern. Duh, aku kutuku yo karo awake beno. Bola balik petuk, bola balik petuk, bola balik petuk. Ojo yu los. Kompodis. Duwe
cut. Apa duit cuk? Cut. Awe beno coloke kaya tek celeng nek ngono. Sampe cucu. Nusia silver. Lo. Awe beno nyumbari kate lapo ta yo? Oh, aduh arep mateni on. Lu awe beno wani karo aku. Aduh ndecut. Apa mas jenenge? Apa? Kesem bolone sati. Tak encut atian. Awe beno jo bengak-bengo coloke beno to ditumpus-tumpus mate iye bongko iyo ae beno Oh, wani-wani karo aku. Hah? apamu tak deni. Aku gak wedi. Wani karo aku. Oh, wani aku. Wani. Wani? Wani. Oh, bangsa. Iya, itu. Ndase aliak kaca situ pondok tak empet. Tak dot. Wani ambek adui. Tak cot. Ati. Aduh. Wis iso mateni. Mati lon. Wis mati gajah situ bondo iku. Tak pateni. Apa buktine? Dase tak empet. Tak dot. Mbok pedot. Tak dot dase. Mbok dot iku ya apa sih? Pedot iku lho. Oh iya, pedot. Endi buktine? Lho, kok ya. Kon kok ujuk ya. Oh, awakmu sing bijuki aku. Ngomong lek jare iso mateni tapi endi buktine? Buktine tapi janjimu kon kok ujuk aku. Oh, gak. Mangkano aku kepingin iso nempati janjine iki engko. Kudu ana buktine lha endi? Ndelok aku ndelok. Aja ujuki aku ya. Oh, gak. Ngono ujuki aku walat. Ora, lapo aku mbujuk. Ngono ya. Aku kepingin ndelok. Wih, gilane ana getene iki. Tetok yu. Iya, gede tok. Wah, jane temen sih awakmu iso mateni ya. Cuk yakun. Lho, iku apa iku? Iku. Lho. Tuh. Ujuk yakun. Tak ublen.